tinari asmara marang resang katirati rate ratu-ratune wong cakra kembang kembang caya kusuma siremring kula Bratasena kang wis waluya jati temah waluya ana apa Jim Werkudara ya Jim Dandon Wacana pitulunge Gusti kang murbeng dumadi Bratasena bisa waluya jati temah waluya ngene Bratasena dina saiki pancen tak akoni aku balaning karajiman ing wana Marta kene ya ing praja Ngamarta kene wis ngaku kalah Bratasena dina saiki aku titip ya Bratasena kasatriyanku ya ing kasatriyan Jodipati ya kasadran ngunggul pamenang jalaran apa Bratasena aku bakal manunggal sejiwaraga karo jeneng sira Bratasena minangka dadi nunut kasuwarganku lan jeneng Werkudara enggonen kanggo selawasmu lehmu dadi satriya aning madyaning praja Ngamarta kene ngertenono ya Bratasena praja Ngamarta ya praja Ngendraprasta kene sejatine kuwi mau yasaning pukulun Bathara Indra ing kayangan kaendran jane mono pancen kraton Ngamarta kene disediakake kanggo satriya trah Witaradya yoke mau utamane para Pandhawa 5 sing bebuden kanthi luhur. Mulane dina saiki Bratasena wengakmu pancandrianmu aku bakal manunggal sejiwaraga kelawan jeneng sira Bratasena minangka dadi panenggaking para Pandhawa 5 eling-elingen jeneng Werkudara selawase urip enggonen kasadran ngunggul pamenang ing kasadran Jodipati araksanen Bratasena Bima palaguna wara sekaring toya alone golongan gebyara jroning samudra banyu samudra sumampu ting wandis Jim Werkudara ya Jim Dandun Wacana yen pancen kaya ngono aku ngaturake tarima kasih kanthi banget jalaran apa nggonku babat Wonomarta kene ora duweni niat utawa gelagat sing ala kelawan para Pandhawa 5 sak kadang jalaran aku mung golek mukti aku mung golek kabejaning urip katrimaning urip piye carane Bratasena sakadang para Pandhawa 5 kuwi mau bisa mulya donya prapting delahan mulane Jim Werkudara utawa Jim Dandun Wacana ya aku bakal ngestoke apa kang dadi pangandikanmu ngono kuwi wis dina saiki ora sandadak lunga ayo manunggal sejiwaraga kelawan jiwa ragane si Bratasena mulane Bratasena sadurunge aku manukswa ning ragamu
Eling-elingen yo. Jeneng Werkudara enggonen selawase urip kasatran ngunggul pamenan reksanen. Yo rampung iklan.